banyu ngalawajil ardi ing atase dhuwuring bumi utawa lumahing bumi iku ma'u Zamzam banyu Zamzam. Fihi iku tetep ing dalem ma'u Zamzam iku ta'amun pangan minat ta'ami saking pangan. Minat ta'ami saking pangan. Wa syifaun lan tombo wa syifaun lan tombo minas sakomi saking loro wa syarumanin utawi luwih ala-alane banyu ngalawasil ardi ing atase dhuwuring bumi iku ma'u bawadi banyune jurang. Iku ma'u bawadi Barjahudin banyune jurang Barjahud. Bakiyata hadratan mautin ing dalem hadratul maut. Karing Sri Jarodin kaya dene sikile walang minal hawami saking kegermetan yusbihu esok-esok apa man yatada faku hale muncrat wayam silan lumaku apa man la bilalun ora ana terus iku maujud biha kelawan hadratul maut. Ngan Ibnu Abbas khairu ma utailu api-api perkara ukti kang den wehake apa ma annasa ing manungsa iku hulukun budi pakerti hasanun kang bagus, hasanun kang apik. Ngan Usama bin Syariki khairu ma utawi luwih apike perkara ukti kang den paringi sapa arujul wong lanang al mukminu kang mukmin iku khulukun budi pakerti hasanukan bagus. Wa syaruma utai luwih alane perkara ukti akan den wehake apa man ar-rajula ing wong lanang iku qalbun ati suun kang ala fisuratin ing dalem rupa hasanatin kang bagus, hasanatin kang bagus. Ngan rajulin kang saking wong lanang min Juhainata saking Juhainah khairu ma utai luwih apike barang tadawaitum kang mertombo sira bihi kelawan iku al-hijamatu candok ngan sama khairu ma utai luwih apike perkara tadawaitum kang mertombo sira kabeh bihi kelawan iku al-hijamatu canduk wal kristu lan kayu karo wal kristu lan kayu garu lan kayu garu al bahriyu kang bangsa segara la tu'adiku
aja nyiksa sira kabeh sibyanakum ing bocah cilik ira kabeh lan adibu aja nyiksa sira kabeh sibyanakum ing bocah cilik ira kabeh bila unsi kelawan den pencil minal udrati saking loro tenggorokan ngan anasi khairu ma utai luwih apike perkara tadawaitum kang mertombo sira kabeh bihi kelawan ma iku ala ijabatu jantung judak wal fasodu lan jantung bungkem kuwi zamane Kanjeng Nabi nek saiki yo jarang jantung rawahu Abu Nu'aim fi tibinan aliyin khairu ma utai luwih apike perkara rukibat kang den tunggani ilaihi maring ma apa arwahilu tunggangan iku masjid ingsun hada yo masjid Madinah wal baitu utawi bait al-atiku kang kuno rawahu man Jabir khairu ma utai luwih apike perkara yahlifu kang ninggal sapa al-insanu menungso ba'dahu dalam sawise mateni insan dalam sawise matine insan iku salah sunten dadi api-api perkara sing ditinggal kanggone menungso sawise mati dadi api-api perkara sing ditinggal kanggone menungso sawise mati apa sing paling apik ditinggal waladun rupane anak solihun kang soleh yad'u kang gelem donga sapa walad lahu maring insan anak sing gelem dongake marang menungso kuwi api-api loro hadis iki ana loro ana sing ida matak banu adaman ing koto amaluhu ilani samasin sodakotin jariyatin jadi sodakotin jariyatin au waladin solihin au ilmin yung tafa'ubih ini hadis yang satu lagi hadisnya khairu ma yakhliful insanu ba'dahu beda lafale ning padha karepe dadi aja kaget iki padha karepe dadi hadis iki tetkalane anak Adam wis mati ida mata penuh agama ngamali putus kejaba telu sing ora putus kan lan iki sak api-api perkara sing ditinggal sawise menungso kuwi mati siji yaiku anak sing saleh wa sedekahun lan sedekah nomor loro sedekah tajri kan rumah utawa kang mili ya beluhu
kang nekakake apa ajwa ganjarane sedekah. Jadi nomor loro sedekah sing milih ganjarane. Wa ilmun lan ilmu yuntafa'u kang den alam manfaat apa biingil mimbadihi saking sakwuse insan. Sing nomor telu sing apik ditinggal ketika menungso mati ngilmu sing manfaat, ngilmu sing iso dialap manfaate setelahnya meninggal. Kuwi api perkara sing ditinggal nalikane menungso mati. Rawahu man Abi Qatadah khairu man utai luwe api perkara yang tukang mati alaihi ing atase sapa al-abdu kauno iku ayakuna yen ana sapa abdu iku kofilan bali min hajin saking haji au muftiron utawa wong kang ninggal poso min Ramadana saking bulan Ramadan, min Ramadana saking bulan Ramadan. Ngan Jabirin khairu manil mar'i utawi luwih api-api bandane wong siji iku mahzatun jaran makmuratun kang akeh manane ausakatun utawa kebun kurma makburatun kang ngan Sa'id bin Hubairah khairu masajidan nisa'i utai luwe api-api masjid wong wadon atau tempat sujud wong wadon iku qaru buyutihna tengah-tengahe sentongane nisa. Api-api tempat sujud wong wedok niku sendok kamar. Ngan Umi Salamah khairun nisa'il alamina utai luwih api wadone wong alam. Iku arbaun papat. Maryamun binti Imran, siji Maryam binti Imran. Ibune Nabi Isa. Kuwi api-api wong sak alam dhewe. Nomor loro wa Khadijah lan Khadijah binti Khuwailid garwane Kanjeng Nabi. Wa Fatimah binti Muhammadin lan Fatimah putra wadone Kanjeng Nabi. Wa Asyatu lan Asya imro'atu Fir'auna kang dadi bojo wadone Firaun. Jadi cara ketika Kanjeng Nabi khairun nisa'il alamin api-apike wong wadon sak alam donya kuwi papat. Siji Maryam ibune Nabi Isa. Nomor loro Khadijah garwane Kanjeng Nabi. Telu Fatimah putrane Kanjeng Nabi. Nomor papat Asya kang dadi bojo wadone Firaun. Ngan Anas
khairun nisaiha utai luwih apike wadone dunya utai luwih apike wadone alam dunya iku Maryam binti Imran. Jadi Maryam iku ibu Nabi Isa. Wa khairun nisaiha utai luwih apike wadone dunia iku Khadijah binti Khuwailid. An aliyin khairun nisa'i utai luwih api-api wong wadon rokabna kang numpak sapa nisa al-ibila ing unta iku solihun nisa'i Quraisy wong baguse wadone Quraisy. Ahnahu luwih demene soleh ala waladin ing atase anak isi horihi ing dalem cilike walad wa ar'ahu lan luwih reksane soleh ala zaujin ing atase bojo lanang idatihi ing dalem wadon kekuasaan zauj ing dalem wadon kekuasaan zauj. Ngan Abi Hurairah khairun nisa'i ummati utai luwih apike wadone umat ingsun iku asbahuna luwih ayune nisa'i ummati apane wajah wa aqallahuna utai luwih sithik-sithike nisa'i ummati apane mahrun mahari. Jadi maksudnya Kanjeng Nabi api-apike wong wadon umatku yaiku wong ayu ning sing sithik mas kawin. Kadang-kadang ana dume ayu jero bahas akeh. Nah, nek mahari ora akeh ora. Padahal Kanjeng Nabi niku apike wong wadon iku wong wadon sing ayu ning sithik mahari. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti nek wong ayu kok mahari ngarani kok gak berarti kan ora apik cara Kanjeng Nabi. Ngan Aisyah khairun nisaikum utai luwih apike wadon ira kabeh iku al-waludu wadon kang gampang manai bukan manaan dengan wadon kang manaan al-wadudu kang akeh demene bojo lanang kang akeh demene bojo lanang al-muwasiyatu al-muwasiyatu kang sederhana al-muwaniyatu kang nekani barang hak ida atqoina alikalani takwa sopo nisaikum wa syarru nisaikum utai luwih alane wadon ira kabeh iku al-mutabarrijatu wadon kang ngedengake pepaesi al-mutakhilatu tegese kang ngedengake pepaesi wa guna utawi al-mutabarrijat iku al-munafiqatu wong wadon kang munafik
Jadi maksudnya wong wadon kuwi apik ayu. Nah, tapi dheweke dadi wong munafik. Sak ayune, sak pacakane iku apik tur mewah, tapi tidak sebaik akhlake. Jadi wong wadon nek maca tenanan tur yo kita ayu. Tapi orang cocok karo kelakuane. Akhlake ora ono. Iku termasuk wong wadon sing elek. Usaha Indonesia itu mau terbaca. Tidak sesuai karo bacaan. Nek bacaan HP kan kudu kelakuane HP. Layak takhulu ora mlebu al jannata ing swarga. Minhuna saking mutabarrijan. Apa ila misal qorobi kecuali sepadane gagak. Al-asomi kang putih suwini. Mula wong wadon sing kaya ngono ora bakal mlebu swarga. Mula diumpamake kaya dene gagak kang duweni suwini putih. Mula jarang banget. Jarang banget. Bismillahirrahmanirrahim. Ngane Ibni Abi Al-Bana As-Sodafi mursalan hadis hadis mursal wa an Sulaiman bin Yasar mursalan. Khairun nisaikum utailwe apine wadon ira kabeh. Iku al-afifatu wadon kang kareksa. Al-ghilmatu kang banget demene. Afifatan kang reksa fi farjiha ing dalem farjine nisaiku. Ghilmatan kang banget brontone, banget senenge ngalah yaujia ing atase bojo lanang nisaiku. Wadon apike wong wadon sing duwe bojo tapi iso reksa sifat kaper mirane. Iku ora kok malah sesuatu semakin menjadi ngan ana sih. Nanti wong tua malah kadang-kadang ngalahke karo lakune wong no. Iki semua elek-elek wong. Jadi wong wadon macake moh kalah karo sino, lakune yo moh kalah karo sino. Ana sih. Lah sing luwih elek meneh iku ya to. Jadi cara wong iku wong duwe iku kelakuane elek iku elek. Ya kan. Jadi wong duwe kelakuane elek iku elek. Ning luwih elek meneh wong ora duwe salah tingkah iku malah luwih nemen meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Anas khairu hadhil ummati utai luwih apike ikilah umat. Iku awaluha kapitane umat. Wa akhiruha utai akhire hadhil umat iku awaluha kapitane umat. Fihim iku tetep edal awal iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiruha utai akhire hadhil umat iku fihim iku tetep edal akhiruha iku Isa bin Maryam. Wa baina dalikalan iku antarane awal lan akhir. Lan iku antarane awal lan akhir. Iku najun golongan awajun kang bengkong.
Laisa ora ana apa najun ora iku mingkal saking sira. Walastalan ora ana sira ora iku minhum saking najun. An Urwah bin Ruwaini mursalan kalau hadis mursal. Khairu yaumin utai luwe api dino, utai luwe api dino. Tolaan kang metu alaihi ing atase yaum apa asam suseni iku yaumul jum'ati dina Jumat. Fihi ing dalem yaumul Jumat khuliqa den dadiake sapa Adam Nabi Adam. Wa fihi lan iku tetep ing dalem yaumul Jumat udkhila den lebokake sapa Adam al jannata ing swarga. Wa fihi lan iku tetep ing dalem yaumul Jumat ukhrija den tokake sapa Adam minha saking jannah. Wala takumulan orang jumeneng apa asaatu kiamat illa fi yaumil jumati kecuali ing dalem dina Jumat. Mula dina Jumat iku dina sing apik Sayyidul Ayyam hari Jumat. Nek Sayyidul Zuhur Ramadan. Ramadan bisa Sayyidul Zuhur. Nek dina ya dina Jumat. Mergo Nabi Adam dikoki swarga, ditoki sapa swarga ya dina Jumat. Terus dina kiamat itu ora terjadi kecuali pada hari Jumat. Tapi Jumat itu kapan ora ngerti. Ngan Abi Hurairah khairu yaumin utai luwe api-api dina tolakan kang metu fihi ing dalem yaum apa asam suseni iku yaumul Jumati dina Jumat. Fihi iku tetep ing dalem Jumat khuliqa den dadiake sapa Adam. Wa fihi lan iku tetep ing dalem yaumul Jumat ubito den turunake sapa Adam. Wa fihi lan ing dalem yaumul Jumat tiba den trimo tobate sapa alaihi Adam. Wa fihi lan iku tetep ing dalem yaumul Jumat kubido den jabut sapa Adam. Wa fihi lan iku tetep ing dalem yaumul Jumat takunu jumeneng apa asaatu kiamat ma'ala wajil ardi ora ana iku ing atase lumaing bumi mingda batin saking gegemetan illa wajah kecuali utawi dapat iku tusbihu esok apa dapat yaumal Jumati ing dalem dina Jumat masih khatan khali bengok-bengok khata tanwa sehingga metu apa asam sengini syafakon krono wedi minas saati saking kiamat illa ibna Adam kecuali anak Adam wa fihi iku tetep ing dalem yaumul Jumat saatun utawi mongso la yuso dibuat orang beneri ing saat
sapa abdun kawula mukminun kang mukmin wa huwa khaliq utawi abdun mukminun iku fi sholati idal sholat yas'alu nyuwun sapa abdun Allah ing Allah abdun mukminun maksudnya syai'an ing suci-suci illa atau kecuali paring sapa Allah ing abdul mukminun iyahu ing mengkono syai maksudnya ketika Kanjeng Nabi api-api dina iku dina Jumat karena Nabi Adam digawe dina Jumat. Terus Nabi Adam didonake saka swarga dina Jumat, diterima tobaté dina Jumat. Wa bi ubido Nabi Adam den sedani yo hari Jumat. Wa bi tak usah dadine jumenenge dina kiamat besok yo hari Jumat. Mula ora ono ma'ala wajil arti midabatin ila wahya tusbihu yawal Jumat. Ora ono kegremetan kewan sing urip nang sak dhuwure bumi kecuali dheweke nang dina Jumat iku wayah esuk iku bengok-bengok karena apa sifaan minasa mergo kewan wedi nek dina Jumat diasire bengok karena takut terjadi hari kiamat illa ibna Adam wa fi sa'atu mula wayahe metune fajar sodik anak Adam nang mangsa iku kok gelem donga kanggone kawula sing wong mukmin gelem nglakoni salat bar salat terus donga njaluk karo Gusti Allah illa atahu iya coba namung Gusti Allah paring mula jam-jam 3:30 iku kewan mesti do bengok ana sing loro lha iku menungso wong mukmin kok gelem njaluk karo Gusti Allah illa atahu iya Gusti Allah gampang cepet paringi. Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Abi Hurairah. Khair yaumin utai luwe api-api dina. Yahtajamuna kang cantruk sapa sira kabeh. Tahtajamuna kang cantruk sira kabeh. Fihi idal yaum iku sama syarota dino tanggal 17 wates syarota lan tanggal 19 wa idalan siji wa isrina lan 20 berarti tanggal 10 wa mamarotu lan ora liwat sapa ingsun yang laku kelawan kebak atau yang melaku pantang minal malaikati saking malaikat lailata usia ing dalem wengi den lakokake ing dalem wengi den lakokake sapa ingsun illa qalu kejaba padha ngucap sapa malaikat alaika netepano sira bila hijamati kelawan candok ya Muhammad duhe Muhammad Ani bin Abbas khairu ma utailuwe api-api perkara tadawa itu kang mertangga sira kabeh bihi kelawan iku al-dudu tombo kang den cekukake wasuudu
lan kandhen wasukutu lan tombo kandhen apa ngarani kok di apa kaya di itu ngombe kaya dicekukake apa ngarani waduh jadi iku ala dudu tombo kang den cekukake wasukutu lan tegese kang den kang den ulu wal hijamatu lan den manjingake saking irung jadi kaya nesep bayi irung ngono kuwi sabeneré jajan dari toko ning menungso ora betah kaya nesep bayi irung itu ketika wudu kan sunat iku sebenarnya dadi obat niku ora betah wal masyu lan obat kang bersihake irung rawahu Ibnu Sunni wa Abu Nu'aim fi tibi dalam kitab dan Ibnu Abbas khairud dawa'i itu luwih api-api tombo iku alladudu tombo kang den cekukake wis teko diglogok kae wasutu tegese di cekukake wal masulan obat kang bersihake irung wal hijamatu lan cangkok wal akulan lintah urun lintah itu kadang kalau kami topo rawahu Abu Nu'aim ngan Nisoli mursalan khairukum utai luwih apik ira kabeh iku khairukum luwih apik ira kabeh li ahlihi maring ahline khairukum wa ana utai ingsun khairukum luwih bagus ira kabeh li ahli maring ahli ingsun nang Aisyah Ali bin Abbas kan Muawiyah khairukum utai luwih apik ira kabeh iku khairukum luwih bagus ira kabeh linisai maring wong wadon dadi api-api sira kabeh iku sing apik nang keluarga kadang-kadang karo wong liya apik malah karo keluargane surakawan dadi niku Kanjeng Nabi api-api wong ya apik sing karo keluarga khairukum linisa apik sira kabeh ya apik sing karo bojo apik nang keluarga nah nek Abbas khairukum utai luwih apik ira kabeh iku khairukum bagus ira kabeh li ahlihi maring ahline khair wa ana utai ingsun iku khairukum luwih bagus ira kabeh li ahli maring ahli ingsun ma akrama ora mulyake an-nisaa ing wadon sapa ila karimun kejaba wong kang mulya wala ahanahuna lan ora ngino ing nisa sapa ila laimun kecuali wong kang winodo rawahu Ibnu Asakir khairukum utai luwih apik ira kabeh iku man wong at'ama kang aweh mangan sapa man atau ama ing panganan warad dalan jawab sapa man assalamu ing salam jadi termasuk api ira kabeh wong aweh mangan itu masuk api terus wong gelem jawab salam itu masuk api khairukum man at'ama atau ama warad salam karena itu salam itu karena hukum fikih itu ada
wajib, ada yang tidak. Salame wong bid'ah model iku salah ora wajib dijawab. Ngan sohibin khairukum utai luwe api ro kabeh. Salame wong bid'ah iku salame wis betul dangdutan salam wis dua ora wajib jawab. Iku khairukum luwe bagus sira kabeh apane qadhaan oleh nyaur. Ngan urbati khairukum utai luwe api ira kabeh iku khairukum bagus ira kabeh li ahli mari ahli ingsun mibati saking sawise ingsun. Ngan Abi Hurairah khairukum utai luwe bagus ira kabeh iku korni mongso ingsun. Sumal ladina nuli wong akeh yalunahum kang padha ngiring-iringi sapa ladina ing korni. Sumal ladina nuli wong akeh yalunahum kang padha ngiring-iringi sapa ladina sedhi ing ladina ngarep. Sumaya kuno lina ana iku badahum ing dalem sawuse ladina buri sapa kaum yakhununa kang padha cidra sapa kaum wala yutamanuna lan ora bisa den percaya sapa kaum wa isaduna lan padha nyekseni sapa kaum wala yustashhaduna lan ora bisa den sekseni sapa kaum wayung daruna lan wayang daruna padha nandar sapa kaum wala yufuna lan ora padha nepati sapa kaum wayadharu lan jelas fihim edal kaum apa asam lemu kan Imran bin Husain khairukum